Sutapa duwe ilmu kang utama kanggo bekal ngalembara ke pangemong marang para warga. Sekti marang warga bisa murakabi nganti saiki isu tepa dijuluki kawe tuni kabeh mau keparinging Gusti mula saiki digambarke nganggo seni padha memetri cikal bakale ben bisa lestari nganti saiki isu tepat dijuluki kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo meringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad kang suci lan kabeh kancaku yen inilah gambaran jumlahku Aki Sutopo dalam memberikan olah kanuragan ilmu peperangan ataupun ilmu pedang yang nantinya untuk bekal melindungi diri dalam peperangan.
menyaksikan ilmu kanuragan atau mendalami ilmu pedang. Aki Sutopo dan orang-orang primitif dikejutkan dengan datangnya hewan-hewan liar yang mengamuk sampai porak-porandang dengan amukan hewan-hewan liar. Maka mereka bingung untuk mencari keselamatan diri. Aki Sutopo dan tokoh orang-orang itu mencoba dan mencoba untuk menaklukkan hewan-hewan tersebut. Namun keberhasilan tidak diraih. Ternyata sia-sia. Benangnya ikal, jarumnya putus. Sayang seribu sayang, ilmu belum terkenal. Mereka berlarian untuk mengembalikan tenaga dan menggalang kekuatan. Untuk meraih kemenangan, menjinakkan hewan-hewan liar tersebut. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Agami Inilah gambaran intaian orang-orang Aki Sutopo yang mana mau membunuh hewan-hewan liar. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Berhasillah mereka membunuh hewan-hewan liar tersebut. Dan dengan senang hati Aki Sutopo berlanjut untuk memberikan ilmu kanuragan. Bukan hanya ilmu peperangan, ilmu pedang, namun Aki Sutopo memberikan ilmu tenaga dalam. Ayo prokonco
Sutopo memberikan ilmu tenaga dalam kepada orang-orang pengikutnya. Namung sunah nulungi maring sembayang, nulungi maring sembayang. Robiku asale agawe wenang, Ilmu demi ilmu diturunkan dari Aki Sutopo. Bukan hanya ilmu kanuragan dan ilmu tenaga dalam, namun ilmu istilah Jawa pencak silat. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Dengan keberhasilan Aki Sutopo Kewajiban kita mengadakan tari-tarian atau kesenangan menjunjung yang agama diadakan Islam yang termulia. 7 hari Sungguh kita mencari 7 malam. ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. sungguh arif Aki Sutopo. Semoga jasamu dikenang anak cucu-cucu kami. Dan Aki Sutopo dengan senang hati
mereka untuk menyuiton diterima. Dan suatu ketika Aki Sutopo meminta diri untuk meneruskan dalam pengembaraannya. Bangun desa nganti saiki dasar gagah piteksa upaya sekti Aki Sutopo gelaripun niku den nami kabeh mau mung kanggo anak turune atus keringat bebasan atus ketiye susah payah gone berjuang tumandang gawe nanging kasunyatan dusun dadi nganti seprene ngerti ya wektu iki tipe petri gone gawe desa
sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa nanging tasih ancanira najan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane santri sayekti sawak sami anglampahi kesenian warni-warni wilanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa nanging tasih kancanira najan ala rupa kula medeni
ngopo menungso menungso lali nrimo kabeh mau amung kanggo nyoba nyoba marang ing menungso Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha ngiyatno anggone manghormat maring miyose Nabi Muhammad. lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kabaringan siksa lan lanat geni neraka kang mulat Ing sing padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kira tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Lafal inadina indah wahil Islam iku dawuhnya pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Mila prasedulur ngati minatan tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebat ana dalam Quran terang dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samya mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. atur para kanca atur blambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget ing rawuhnya ing wekdal dalu niki menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha Atur para putra atur pambagya nyuwun ing para bapak sedaya pondo pau pikir lan tenaga serta bantu kawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dung mateng pangeran saged netepi kewajiban nderek dawuhe Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran. Usai sudah mereka mengadakan kesenangan tari tarian. Sungguh besar jasamu Aki Sutopo. Semoga terkenang bersama anak-anak cucu kami. Sungguh mulia Aki Sutopo.